Nggih, dah adik di sini nggih duduk. Oh mau salim sama Abah. Halo halo halo. Mas operator volumenya diangkat Mas, yang wireless Mas. Halo halo. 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 Nah ini deh, ayo salam dulu ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Najiha. Najiha. Alamatnya? Itu rumahnya di situ. Hah? Rumahnya di situ. Rumahnya di situ? Iya. Lah aku yang nggak tahu kalau rumahnya di situ. Dusun mana? Berumbung. Oh, dusun Berumbung. Najiha asli anak Berumbung sini. Ya, Ya, sekolahnya kelas berapa sayang? kelas 6. Kelas 6. SD apa MI? MI. MI. Berarti tahun ini mau lulus ya Najiha? Oke. Terus melanjutkan kemana? Mau mondok. Bener, Ya. bener. Oke. Keren, tepuk tangan, tepuk tangan. Seneng, aku kalau ada anak mau mondok itu seneng. Makanya salah satu misi saya manggil anak-anak itu mesti tak motivasi supaya mondok. Najiha udah pernah matur sama ayahnya sama ibunya kalau mau mondok? Sudah. Matur ke siapa? Ayah sama bunda. Ayah sama bunda? Ya. Bener? Iya. Diizini nggak? Iya. Dua-duanya? Iya. Dua-duanya? Iya. Kamu punya kakak? Enggak punya. Adik? Punya 2. Adiknya 2? Oke. Ya bener kalau kamu disuruh. Kan adiknya masih 2. Adiknya cowok cewek? Cowok-cowok. Cowok-cowok? Berarti kamu paling cantik Najiha. Oke. Seneng. Wah Abah seneng banget kalau ada anak mau mondok. Najiha kalau boleh tahu, nanti kalau udah dewasa Najiha cita-citanya pengen jadi apa? Ustazah sama Qori internasional. Tepuk tangan, Masya Allah. Ustazah sama Qori internasional, gak kaya anakmu pengen jadi penyanyi. Ustazah sama Qori internasional. Najiha udah pernah ikut lomba Qori belum? Alhamdulillah sudah. Alhamdulillah sudah. Anak kecil loh jawabannya pinter. Gak kaya sampean. Jeplak-jeplak ini ditakoni, iki lo ditakoni. Alhamdulillah sudah. Keren ini, didikannya luar biasa ini Najiha ini. Berapa kali pernah ikut lomba Qori? Seingatnya Najiha. 3 kali? 2 kali. Oh 2 kali. Tingkat desa, tingkat kecamatan? Kabupaten. Malah tingkat kabupaten. Dapat juara enggak? Dapat Dapat juara berapa? 2. Loh, tepuk tangan, tepuk tangan. Masya Allah. Kok mirip sama Abah ya Najiha ya? Duh, enggak, Abah dulu juga juara Qori, juara 2, ngernya RT. Tingkat provinsi bro, tapi pesertanya mek loro. Ya Allah, terus selain pernah ikut lomba Qori, pernah ikut lomba apa lagi? Tartil. Tartil, Iya. tingkat kabupaten juga? Jawa Timur. Malah tingkat Jawa Timur. Dapat juara berapa? Juara 1. Bener. Iya. Ya Allah, itu waktu Najiha kelas berapa? Kelas berapa ya? Ya, enggak tahu aku. Kayaknya kelas 5. Oh kayaknya kelas 5 tahun kemarin ya. Ya. Tahun kemarin. Ya Allah. 2024. 2024. Nah iya. Ya berarti 2024. Tahun kemarinnya kan kemarin 2025. Ya itu kamu masih kelas 5. Ya. 2024 dapat piala. Iya. Pialanya disimpan di rumah. Iya. Sama hadiahnya berapa? Waktu itu. Uang Yang juara 1 itu. 400.000. Ya Allah. Juara 1 loh 400.000. Masya Allah. Coba sekarang tartil dulu dibaca kayak apa tartil, ayo. Terserah mau surat apa terserah dok. Ayo, biar yang lain itu denger, ayo. Surat apa ya? Terserah, kamu yang juara 1 dulu surat apa? Lupa. Duh, masa lupa? Yang waktu kamu dapat juara 1 itu baca surat apa? Random soalnya, lupa jadinya. Hah? Random. Dipilihnya random. Oh, dipilihnya random. Iya. Ya udah sekarang kamu terserah udah randomin sendiri.
Malah enak kamu bebas, nggak usah tak pilihkan. Ayo, boleh juz amma, boleh surat Al-Isra, boleh Al-Baqarah, terserah. Ayo. Apa ya? Yang kamu ingat. Yang gampang nggak apa-apa. Yang gampang nggak apa-apa. Ayo. Yang penting bacanya tartilnya itu loh sayang. Ayo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qari'atu mal-qari'ah. Wa ma adraka mal-qari'ah. Yauma yakunun Nasu kal farashil mabthuth. Yauma yakunun nasu kal farashil mabthuth. Allah. Wa takunul jibalu kal 'ihnil manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu Wa huwa fi 'ish. فهو في عيشة راضية Wa amma man khaffat mawazinuh. Ya. وأمن خفت Wa amma man. وأما من خفت موازينه Wa فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية Nas'alullah al-'afwa. صدق الله العظيم. Masya Allah. Top, bagus, tajwidnya bener, makharijul hurufnya keren, lagunya oke, suaranya, niki paket komplit nih. Ngene lek Pak Lurah gak ngekei duit ya kenemenen. Lek Pak Lurah ini membanggakan jenengan loh Pak Lurah, wargain jenengan. Kamu, Najiha, kamu juz amma hafal nggak kamu? Juz amma hafal kamu? Dikit-dikit. Dikit-dikit. Masih belajar. Hah? Masih belajar. Oh masih belajar. menghafal. Keren suaranya, suka banget apa. Sekarang kamu mau qori? Kalau qori? Kalau boleh, Boleh lah, emang kamu tak panggil tak suruh kok, ya pasti boleh lah. Pasti boleh. Ayo, surat apa nak? Lupa suratnya. lupa juga. Nggak apa-apa. Ayo. Ayo. Ta'awud, langsung ta'awud. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fasih hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Insyaallah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Insyaallah. Top. Terus nak, terus. Ya Allah, nggih. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Masya Allah. Udah sayang, cukup. Cukup. Tepuk tangan, tepuk tangan. Bagus. Yang ngajari kamu siapa? Kamu belajarnya di mana, nak? Yang ngajari siapa? Di sekolah sama pernah privat di rumah. Oh, di sekolah sama pernah privat di rumah. Terus ya, semangat ya. Nanti dilanjut privatnya di pondok ya. Terus kamu punya bakat, keren kamu. Bagus suaranya. Loh, kalau Kori bisa sholawatan enteng. Tapi yang belakangku ini sholawatan suruh Kori gak iso. Coba sholawatan satu aja yang nada tinggi, ayo. Yang nada tinggi, Apa? nada tinggi apa? Terserah, sebisanya kamu. Ayo yang gampang. Hafalnya lagu Arabik aja. Boleh lagu Arabik, coba kayak apa? Ayo lagu Arabik kayak apa, ayo coba. Boleh nak? Salawat aja Pak. Iya terserah, mau lagu Arabik boleh, sholawat boleh. Ayo nak. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فاحدث يا قلب ورفقا صل على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. Masya Allah. Top. Udah kamu Najiha, coba kamu salim ke Pak Lurah. Bentar, maksudnya tak suruh salim tok. Nanti ganti kasih duit nggak apa-apa, Abah tanggung jawab. Salim kalau dikasih ya diterima, nggak dikasih nggak boleh minta. Diurut ya dari Pak Lurah, terus ibunya yang cantik itu, terus Bu, siapa lagi jenenge? Terus Pak Siswandini, Bu Aisyah, terus habis itu sini salim semua ya.
Iya. Ayo mulai Pak Lurah dulu. Ini mic-nya sini. Ayo. Ayo. Nggawa apa ora jenengan? Hah, atek mboten betah. Wani munggah panggung kok mboten betah. Masya Allah. Itu ganti. Nah, ganti ki. Ganti gawe. Masya Allah. Ayo Abah lewati, lanjut. Wis to manut Abah, tenang. Yes, aku aman. Ya Allah. Najika, cair gak? Oke, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sini. Tak hitung no. 1, 2, 3. 500 loh Najika. Najika. Oke. Najika dapat duit ini kan yang nyuruh kan Abah toh. Misalnya Najika nggak disuruh salim sama Abah kan kamu nggak dapat duit. Ya kan berarti yang nyuruh Abah toh. Oke. Masa Abah nggak dikasih bagian? Ya dikasih. Hah? Dikasih. Kasih berapa Abah? Meneng ya, provokator. Biar keluar sendiri berapa gitu loh ikhlas. Kasih berapa? No, aku 200. Anak ini kalau solihah lu kayak gini. Nek model kaya ngono-ngono iku. Rampok iku. Ini anak Masya Allah luar biasa. Makasih ya Najika. Iya. Makasih. Apa? Tak ada itu 200 lumayan. Nek gue ngopi. Udah kamu tak kasih sarung. Najika, nanti sarungnya. Lu sarungnya dituku 200 dire. Meneng sama niku meneng. Perhitungan. Najika kan ikhlas tuh ya Najika ya. Nggih wek. Ini bejo tenan iki sing duwe mantu arek iki. Ini Najika tak kei sarung. No, ini. Ayo, sarungnya apa? Cap apa? Cap mangga. Cap mangga. Najika kamu nanti mondok di tempatnya Abah yang keren. Tak bina nanti kamu keren kalau mau mondok. Loh ini yang di tempat kami MTS sudah tutup, asik, close. Udah nggak nerima. Udah kakean sing daftar. Udah close. Cuma dibuka berapa ya? Berapa hari? 1 minggu. 1 minggu udah tutup 500 kuotanya yang MTS. Plus udah tutup 1 minggu, cuma dibuka 1 minggu. Kalau Najika mau kan ada jalur prestasi. Jadi sekarang saya tinggal mau nerima yang jalur prestasi saja. Timbangane ngeruweti kaya arek mburi-mburi iki. Lah iki umpama cara tak terima ning pondok yang ngerusui. Keren ini. Najika kalau mau nggak apa-apa nanti diantar ke pondok masih diterima kalau Najika. Ayo kata-kata dulu sarung mangga. Ayo sayang ayo. Ayo. Jalan-jalan naik bis. Sarung mangga Josjin. Iya. Masya Allah. Jalan-jalan naik bis sarung mangga Josjis. Kalau yang di belakang ini pantonnya. Jalan-jalan naik bis. Yang di belakang kayak Enggak. Kayak permen nibis. Top. Nah ini sarungnya. 1 cukup apa minta 2? Cukup. Cukup. Astagfirullah. Gak krungu apa jawabannya? 1 aja ini udah cukup. Kamu kok iso duwe jalu endok 200 sih lo? Kamu mau minta duit yang udah dikasihkan ke Abah? Timbilen kamu? Enggak kan? Enggak, ikhlas. Enggak. Ikhlas krungu sampean. Wong anake lho ikhlas ngapain sampean melu-melu? Loh, ngopo ngesakno wong anake ikhlas yo Najika ya? Nggih. Wek.
Orangnya ikhlas kok anaknya udah. Ini. Terima kasih. Sami-sami, Duk, semangat tuh ya, belajar terus Duk ya. Abah suka sama kamu, bagus, keren. Kamu baca Quran itu fasih, tajwidnya bener, tartilnya oke, suaranya kamu juga. Wis pokoknya nek kecekel aku ya arek iki wis jos jis tenan. Asli tenan, asli. Ngono, nek kecekel wong kuwi bahaya. Digolekno dhuwit ngono mesti. Prestasinya dulu. Astagfirullahaladzim. Ya udah nih yang 200 tak balik no Najihah. Nih 200-nya tadi buat kamu. Nes. Ya wes, itu totalnya berapa? 500. Oke. Nih tak tambahi 500. Opo keplok-keplok. Cilo. Apa sing muga-muga kliwat? Wong wis diitung kok muga-muga kliwat iki lho. Ji, ro, lu, pat. Nah, ini 5. Coba tadi kamu dapat 5 juta. Sing 2,5 juta tak jaluk. Ini 500. Terima kasih. Nggih, semangat ya nak ya. Nggih, Abah siap. seneng Abah seneng. Semangat. Nanti mondok ke tempatnya Abah keren kamu. Seneng aku. Tapi nek sampean aku moh. Top. Udah sayang. Semangat, semangat pokoknya semangat. Kamu nanti pasti jadi juara. Terus bukan hanya juara provinsi, juara nasional kamu nanti. Oke? Semangat. Pinter kamu, Masya Allah. Nembe kabotan muga-muga diparingi enteng. Ingkang nembe kekurangan muga-muga diparingi cekap. Ingkang nembe seret maka dongakno nek anake lanang muga-muga sholih, nek anake wedok muga-muga sholihah. Mbuh engko dewasane dadi apa ae, sing penting sholih sholihah. Dadi yo petani sing sholih, nek wedok sholihah. Dadi yo bakul pedagang sing sholih sholihah. Dadi yo pejabat sing sholih sholihah. Dadi apa ae pokoke sholih sholihah. Ndongakno anak muga-muga pinter niku ya penting, tapi aja cuma pinter tok, kudu sholih. Pinter nek gak sholeh tambah rusak. Padha-padha elek, padha-padha nakal. Niku luwih bahaya sing pinter timbang sing goblok. Nggih napa nggih? Cobi maling goblok karo maling pinter, bahaya sing pundi? Bahaya sing pinter. Maling goblok gak patek bahaya. Paling sing dicolong apa? Nah, pitik iku ae pitike gorong kecekel dekne wis kecekel dhisik. Anjene goblok. Paling sing dicolong ya sepeda ontel, tewel, kotang cementel. Lah nek maling pinter triliunan hasilnya gak konangan, gak yo bahaya. Bahaya. Lah iki tak dhisikno soalnya masalah anak itu penting. Wong gak duwe anak itu susah. Terutama lek wis tuwa. Saenak-enake di rumah dulur, sik gak kaya di rumah anak. Nggih napa nggih? Al walad samratul fuad. Anak itu buah hati. Anak itu investasi masa depan. Bukan hanya masa depan di dunia, tapi juga masa depan di akhirat. Mulane gak duwe anak iku susah. Masya sogeh saking sogene nang gak duwe anak nelongso pengen duwe anak. Kadang sampai alatnya diperiksa-periksakno. Iki kurang lincip, tak kurang jebobok, tak ya apa. Susah wong gak duwe anak. Tapi duwe anak kok nakal, luweh susah maneh. Ngungkuli susahe gak duwe anak. Lapo kok ngono? Sebab ngrumat anak nakal iku sik luwih enak ngrumat wedhus nakal. Saman ki umpama duwe wedhus nakal,
Sampeyan males ngrumat, gampang solusine. Lho, didol ya dadi dhuwit, dikekno wong kon ngrumat, akeh sing gelem bagi hasil engko andum bathi. Digorok ya daginge enak, dike kare, rawon, gule, sate, soto. Engko lek wayah Idul Adha kena gawe kurban, ya kena digawe akikah. Iku wedhus nakal. Tapi lek anak nakal, didol payu mboten. Sapa sing gelem nuku? Dikekno wong ya gak ana sing gelem ngrumat. Ngrasakno ngrumat, krungu suarane nek kudu mutah. Ayo. Dituturi bantah, diajar mewek, dikon minggat yo gak budal, digewak balik mulih. Ayo. Dijarno urip isin-isini wong tuwa, kate dipateni yo dosa. Kate dipendem yo areke sik melorok. Kate dilebokno menjero maneh dalane wis kadung gak sedeng. Enak ngrumat wedhus nakal. Kula misale yo duwe wedhus nawakal. Wedhusku ki lanang, gedhe dukur, blengah-blengah, berok. Tapi nakal, metu kok kandang gak pamit kula. Anjene wedhus nakal. Mlebu kandange tangga kula gak permisi. Akhire wedhuse tangga kula sing wedok do meteng dhewe-dhewe. 5 lho sing meteng gara-gara mari dileboni wedhusku. Kira-kira tangga kula niku mangkel ta seneng. Gak kira murang-muring, iki wedhuse kiai gak duwe adab, gak diulangi akhlak, gak ulangi tata krama, ndak. Malah seneng tanggaku metuki aku. Bah, tak critani. Wedhuse sampean sing berok iku mari mlebu kandangku, Mbah. Saiki wedhusku sing wedok meteng 5. Matur suwun, Mbah. Aman dongakno muga-muga lancar. Engko lek manak kabeh sampean tak opahi siji. Sampean iki mbarokahi temen, gak wonge tok sak wedhus-wedhuse mbarokahi. Ayo saiki ganti sampean duwe anak lanang, gagah, gedhe dukur, blengah-blengah, berok anakmu. Tapi nakal, metu ka omah gak pamit wong tuwa, mlebu omahe tangga gak antik permisi, akhire anake tangga sing wedok meteng. Masa tanggamu saweneng terus metuki sampean, "Mbak, matur suwun, terima kasih atas pejantannya. Aku digaekno putu ambek anak sampean." Ngono ta? Padahal didik anak saiki ku seje karo didik anak zaman biyen. Anak zaman biyen iku lek nang wong tuwa manut-manut, nurut-nurut, nggih napa nggih? Gak kakean bantah. Anak saiki lek nang wong tuwa iku wani-wani. Apa maneh kula sampeyan iki wis mlebu nang wolak-wali ing zaman. Zaman saiki iki molak-malik tatanane. Sing apik dielek-elek, sing elek dianggep apik. Sing bener disalah-salahno, sing salah dianggep bener. Sing jakjane cuma tontonan didadekno tuntunan, sing asline tuntunan malah dianggep tontonan. Asline aturan sing bener iku anak manut wong tuwa. Tapi zaman saiki prakteke malah wong tuwa manut anak. Bebasan kebo nyusu gudel. Ya apa carane coba? Wong gudel iki gurung metu pentile. Biyen wong tua kendel ngongkon anak, saiki malah anak sing do kendel ngongkon wong tua. Nggih napa nggih? Anak zaman biyen nek nang wong tua iku manut-manut. Sekolah yo manut wong tua, ngaji manut wong tua, sandangan iki lho manut pilihane wong tua. Ya wis ditukokno wong tua. Setahun pisan ditukokno sandangan. Iku ae kegeden. Cek awet. Teman saya eling tagak sekolah 6 tahun ditukokno sepatu ya sepisan tok. Ngono karo dipuweseni kok diwet-wet ya nak sampai kelas 6. Dadi sikile ndek sepatune dawa kaya Donald bebek. Nang kaos kakike molor dicencang karet.
Nulis keliru gak duwe penghapus ya karet diumbel-umbelno pensil kuwi nggo ngene, gak ana karet ya idu. Eleng. Padha. Sampai rabi ki lho nek anak biyen iki manut pilihane wong tuwa. Nggih napa nggih? Wong karo bakal bojone ya gak kenal. Roh-roh dadi manten. Sik gak patut lungguh kuwade iki singkur-singkuran. Manten wedok mences rono, manten lanang nyingkur rono. Gak patut, gak wawuh. Tapi nyatane ya apik, buktine ben taun ya procat-procot. Saiki coba sampean di anak perawan ya. Terus sampean golekno bojo pilihane sampean. Tak kira gelem. Nah, tak olehno kae yo nak tak rabekno iku nak areke apik. Sapa sih, Bu? Solikin. Mau Bu, aku gak seneng solikin kok. Alah pokoke manut ibu ki oleh bapakmu biyen ya manut mbahmu, nyatane yo enak. Gak ana wong tuwa pengen nyusahno anak. Manut emah, aku gak seneng kok. Pokoke kudu manut emah, lek sampean maksa yo solikin kon rabi sampean. Anak saiki arek biyen nih dituturi wong tua gak wani bantah. Nak ojo longgo bantal nak garai lho iku sak Indonesia lho Bu. Ana arek biyen nih diomongi ngono tok gak wani longgo bantal. Padahal iku pendidikan akhlak, pendidikan tata krama. Bantal niku gawe sirah lho kok dilungguhi bokong, gak ilok, gak apik ngono tok. Tapi anak biyen gak wani lho nggo bontok, apa lho nggo bantal wong wedi udunen. Coba anak saiki omong ngono-ngono. Nah, aja lho nggo bantal, garai udunen, jare sapa Bu wong penjahit ku kabeh lho nggo bantal gak udunen. Sopir-sopir lho nggo bantal iki gak udunen. Nah, aja ngadeg nduk garepe lawang. Engko lek ana Joko kate nglamar awakmu balik engko. Arek biyen gak wani lho, perawan kok ngadeg nang ngarep lawang. Arek saiki diomongi, Nduk, Nok, aja ngadeg nang ngarepe lawang, kok lek ana arek lanang kate nglamar awakmu balik, tak uber Bu lek balik. Malah aku lek gak nduk ngarep lawang gak roh lek ana arek kate mrene. Biyen arek wedok diomongi wong tuane. Nah, kon niku perawan nak, ojo metu wayah maghrib sandi Allah, bahaya mundak dicaplok Bathara Kala. Perawan biyen gak wani sandi Allah maghrib-maghrib metu teko omah, wedi dimplok Bathara Kala. Lah Bathara Kala iku minal jinnati wan nas. Ana Bathara Kala teko jin, ana Bathara Kala teko menungsa, ana Bathara Kala tradisional, ana Bathara Kala modern, ana Bathara Kala bolone grandong, ana Bathara Kala sing doyan lontong. Lah iku carane ngadepi gak padha. Lek sing jin tradisional balane grandong gampang, wacana ayat kursi kobong. Tapi lek sing doyan lontong musuhe dudu ayat kursi. Ayate tinggalen, kursine angkaten. Bandemno. Lho ngono iku lho. Perawan biyen yo gak wani maghrib bengi metu teko omah wong wedi dimplok Bathara Kala. Arek wedok saiki omong ngono-ngono apa? Nah kon niku wedok nak ojo metu wayah sandi Allah maghrib-maghrib engko dimplok Bathara Kala. Ketepaan Bu, aku wis suwe pengen dimplok gak dimplok-emplok kok. Malah Bathara Kalae sing wedi. Lapo anak biyen nang wong tua nurut-nurut. Soale wong tua biyen ajane pantes ditiru anak. Lapo arek saiki nang wong tua gak pati nurut. Soale wong tua saiki gak pantes ditiru. Ngono iki kadang-kadang akeh omongan teko wong tua-tua sambat sembuh anak saiki ngangel tuturane anak saiki angel tuturane gak kenek dituturi wong tua gak gelem nurut nang wong tua. Sampeyan ya tau krungu omongan ngene ya nggih wong sampeyan sering ngomong ngono padahal omongan niku keliru
Lha sing bener omongane ya apa? Ngene, mbuh wong tua saiki gak iso didik anak, wong tua saiki gak kenek dicontoh anak. Cocok kok. Lah lapo sih anak biyen kok sregep-sregep nang langgar, sregep-sregep ngaji. Mergo weruh nang omah apan mari magrib, ibuke iku buka Quran. Nganggo lampu blek kacamatae kawandel niku. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dibolak-balik. Bapak nduk sebelah lungguh nyekeli tasbih wiridan wer sulastri wer sumiati wer sunarse wer sugiyarti wer sulika wer supiyah ngono. Lah saiki anak kon sregep ngaji ya apa lek mari magrib ibuke tiktokan. Gak ngaji Quran, gak maca Yasin, mari magrib HP-an, TikTokan, wonten apa mboten? Ana aku ngerti kok iki wonge teko, pokoke wonge rada lemu. HP-an iki mulai mari magrib sampai wengi sampai kadang jam 1 jam 2 ya kuwate ngono iku. Ngantek nek turu ngeloni sampai gak kober ngeloni. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah Bapak Ibu saiki anak soleh iku sing ya apa? Apa sing jenenge soleh? Yuk pancen asma kinarya japa. Lamun lek jenakno anak dikongkon jenakno sing apik. Wong tuwa jenakno anak welek nganti anake isin nganti anake apa lek ngarani apa ya jenenge ngono iku. Drop dosa lho wong tuwa. Jenakno sing apik. Asma kinarya japa. Tapi iku ya gak kena digawe patokan, wong kadang-kadang jenenge gak cocok ambek kenyataan. Ngono. Ana wong jenenge Syukur, tapi yo ngersula uripe. Jenenge Syukur kok sambatan. Kan yo gak cocok sing ngono ku. Ana lho wong jenenge Sabar tapi ngamukan. Gak cocok blas. Jenenge Sabar tapi ngamukan. Lho. Ora cocok kadang-kadang ana wong jenenge Slamet ya apa saya uripe. Tubruk sepeda ping 4. Jenenge untung angger bakul ya rugi, angger dagang ya rugi. Gak mesti. Ana wong jenenge rame duwe toko ya sepi ngono tokone. Tugonku ana wong jenenge Urip. Celokane ya kang urip. Saiki wonge wis mati. Jenenge Urip. Nek pas ditahlili iki wong-wong yang guyu kabeh gara-gara sing nandukno itu. Derek-derek monggo sareng-sareng tahlil ndongaaken almarhum Kang Urip ingkang sampun mati. Ya Allah. Bu nek lek redaksine soleh niku al-qaim bi huquqillah wa huquqil ibad niku saleh. Dadi ya iso njumenengi apik hak-hake Gusti Allah, iso njumenengi apik hak-hake padha-padha kawula. Pokoke urusane karo Gusti Allah ya sae, urusane karo padha menungsane ya sae. Niki kudu karo-karone. Kadang ana ta wong iku nek karo padha menungsane apik, tapi karo Gusti Allah elek. Lek karo dulure karo keluargane karo koncone karo tangga-tanggane apik sareh sumeh ajer serawung nyedulur membaur grapyak semana apian seneng tolong ya loman tapi gak gelem salat Ramadan ya gak poso lho wonten apa mboten? Heeh iki wonge gak teko tapi utawa sebalike lek karo Gusti Allah apik tapi karo padha menungsane elek ngrugekno wong
Nek salat iki kaya khusuk-khusuk dhewe. Usolli. Usolli. Us. Sendake pecak mek melungker-melungker. Allahu Akbar. Kaya khusuk-khusuk. Lagek mudhun teko masjid nyolong sandal. Wis ngrugekno wong. Nek zikir kaya mantep-mantep kok. La illallah. Tapi duwe utang gak nyaur. Wonten apa mboten? Ana, aku ngerti wonge saiki lungguh sikile sembojong. Langsung ditekuk sikile. Nyoiku. Ya Allah. Ya melu tahlilan tapi ambek ngrasani wong. Niku berarti kan ya apik nang Allah tapi elek nang padha menungsoe. Tahlilan kok karo ngrasani. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Iso mbisiki kancane, jarene Mbak Ti apik pegatan apa ya? La ilaha illallah. Lah ya ana masalah apa to sakjane? La ilaha illallah. Padahal sing lanang iki wonge ya meneng lho padahal la ilaha illallah. Makane pirang-pirang dina kok gak ketok ngarep omahku to sing lanang iki la ilaha illallah. Biasane angger sore kan liwat ngarepe omahku. La ilaha illallah. Lek sedo pegatan tenan ya pancene sing endel iki ya Mbak Ti, pancene gak tepak wong sing lanang ya apike kaya ngono. La ilaha illallah. Niku arane tahlil ganda campuran. Tahlilan campur rasan-rasan. Wonten apa mboten? Anak. Pokoknya omahe RT 3. Bapak Ibu, masalah anak soleh ini penting. Sama tak kandani ya. Nikmat donya niki kawata. Omah apik ya nikmat donya. Tanah amba ya nikmat donya. Duwe akeh iku ya nikmat donya. Wis ta bojo ayu ya nikmat donya, panganan enak ya nikmat, kendaraan apik ya nikmat, duwe pangkat ya nikmat. Nikmat iku akeh nikmat donya. Tapi sedaya niku namung saged diraosaken pada saat-saat tertentu mawon. Di saat yang lain sudah nggak bisa dirasakan nikmatnya lagi. Hanya bisa dirasakan nikmatnya pada waktu-waktu tertentu. Di waktu yang lain sudah nggak bisa dirasakan lagi nikmatnya. Hanya bisa dirasakan nikmatnya dalam kondisi tertentu. Di kondisi yang lain sudah nggak bisa dirasakan. Tapi nek anak solihah bisa dirasakan nikmatnya kapanpun, dimanapun, dalam situasi seperti apapun, bahkan dunia akhirat. Allah salahnya merem. Dunia akhirat anak solihah itu bisa dirasakan kenikmatannya. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki nek gak tak jelasno mesti gak paham. Soalnya wong kene iki biyen aku ngerti terkenal ayu-ayu ngono. Tapi diterusno mboten? Terusno mboten? Ngene, rungokno sayang. Kok iso halah-halah? Aku memang sayang kok sama kamu. Loh, lah kalau aku nggak sayang ngapain malam-malam tak bela-belain ke sini? Capek-capek aku ke sini itu karena kamu. Dah. Bar nikmat donya niku kata. Tapi cuma iso dirasakno pada waktu tertentu saja. Di waktu yang lain udah nggak bisa dirasakan. Kecuali anak solihah. Satu-satunya kenikmatan di dunia ini yang bisa dirasakan setiap saat, setiap waktu, kapanpun, dimanapun, bahkan dunia akhirat bisa dirasakan kenikmatannya. Liyane anak solihah mboten saged. Contoh,
Sampean duwe omah apik, omah sampean iku ya nikmat donya. Saged sampean rasakno nikmate omah apik hanya pada saat sampean nduk omah. Iso sampean ngrasakno nikmate omah apik iku lek tepak sampean nduk omah. Tapi lek sampean metu teko omah, sampean nduk jabane omah, nduk jaba. Omah apik wis gak iso sampean rasakno nikmate. Nggih napa mboten? Lah apane sing kate sampean rasakno nikmate wong sampean nduk jaba? Iku sing tak maksud kenikmatan yang hanya bisa dirasakan nikmatnya pada saat-saat tertentu saja. Oh ya sampean duwe omah apik ngono kuwi iso sampean rasakno nikmate lek tepak sampean nduk omah. Sampean metu ya wis gak iso ngrasakno nikmate omah apik. Kendaraan mewah, regane larang, nikmat donya. Iso sampean rasakno nikmate lek sampean tumpaki, lek sampean kendarai. Lek nek gak dikendarai gak ditumpaki, ya sampean yo gak iso ngrasakno nikmate kendaraan saapik-apike. Klambi apik regane larang, iki ya nikmat donya. Saged dirasakno nikmate lek pas sampean nggo. Kalau lagi dipakai, dikenakan, tapi ketika dicentelkan, digeletakkan, dikelimprokkan, sampean wis gak iso ngrasakno nikmate klambi apik. Nggih napa nggih? Panganan enak iku ya nikmat donya. Saged sampean rasakno nikmate lek sampean sehat. Coba misalnya ilate sampean sariawan, saenak-enake panganan wis gak iso sampean rasakno, apa maneh ilate sampean melentung sak klopo. Ya mesisan to Bu nggih contoh. Bapak-bapak sama umpama duwe bojo wayu, kemrusu, cantik, menarik, keboy semlohai aduhai imut yahud bahenol menomenol semo kebelenok kemontok kementek-mentek molek kinyis-kinyis mingis-mingis mentang-mentang moblong-moblong denok-denok debleng. Angel tulisannya kok saking ayune. Pak, bojo ayu iku iso sampean rasakno nikmate lek sampean sehat, Pak. Nah, sampean gering ya lenger-lenger sampean. Apa maneh sampean anyang-anyangen. Bojomu ya bero kok. Ayo bojomu wayu nang sampean anyang-anyangen. Wis ta lah. Nikmat donya apa wae iso sampean rasakno yo hanya pada waktu dan saat tertentu saja. Di waktu yang lain, di saat yang lain sampean gak iso ngrasakno kecuali anak solih solihah. Sampean nduk endi ae lho iso ngrasakno nikmate duwe anak solih solihah. Kapanpun dimanapun. Tak kei contoh. Sampean ki umpama ditakdir Gusti Allah dadi wong sugih, umpama kan sampean gak sugih to. Umpama nek sugih mosok gelem lho nggo ndoprok-ndoprok kono. Wong sing sugih temen saiki gak nduk kene. Hah? Lah iya. Cara gelem teko yo njaluk nggon sing VIP. Undangan khusus. Sing gelem ndoprok-ndoprok ngono ku ya sing iki umpama ya. Umpama sampean ki ditakdir Allah dadi wong sugih. Lho ya amin ketara. Sampean duwe anak solih solihah, seneng sampean. Iso dinikmati anak solih solihah itu iso dinikmati wong tua di saat wong tuane sugih. Mergo anak iso mikul dukur mendem jero asmane wong tua. Bandani gak rugi, biayai entek piro gak eman gak rugi wong anake solih solihah. Anak bisa membawa nama baik orang tua, mengharumkan keluarga, membanggakan orang tua, seneng, nikmat. Wis tok gak rugi bandani entek piro ae. Nah, terus sampeyan ki ditakdir Allah dadi wong melarat kaya saiki iki. Le. Anak solih-solihah iso dinikmati. Jadi
Anak soleh iku iso dinikmati di saat wong tuane ra duwe. Nah wong tua misalnya kok prihatin, susah, mikir ekonomi, mikir butuhan, anaknya solih-solihah kan iso arem-arem. Iso nglipur wong tuane, gak sida sedih. Wong anake pinter menghibur wong tuane. Bu, wonten napa to Bu kok mendel, ketingale kok wonten sing dipenggalih to Bu? Napa sing dipikir? Enak ya mikir butuhan. Bu ampun ngoten, dongaaken nggih Bu, kula saged nyambut damel, mangke kula nek anggadah duit kula pengen bantu Ibu. Kula niki nggadah cita-cita pengen berangkataken Ibu umroh. Cerita diamini. Ayo seneng tak gak sama di anak model ngono. Adem ngono rasane. Temen ya. Alhamdulillah ya Allah, anak kula saya kalih kula Gusti, gak sida sedih wong tuane. Nggih Bu, dongaaken nggih Bu, kula angsal pendamelan, kula pengen bantu Ibu kalih bapak. Ya Allah. Lah nek anake gak solih, anake nakal. Ketok wong tuane susah malah digetaki. Nek kok lenger-lenger mikir apa sih, Pak? Ya mikir butuhan, gak gablek ya gak gablek, Pak. Lengar-lengar tambah gering kok sampean, enggak terus ngono. Bu. Terus ini mboten? Sampean sehat, anak solih-solihah iso dinikmati. Wong tua sakit lho, anak solih-solihah iso dinikmati. Jadi anak soleh, anak solihah itu bisa dinikmati wong tua di saat sehat, di saat sakit. Sehat yang ini di anak nang solih, ya Allah sekolahnya sregep, ngajine pinter, tata kramane apik, karo wong ya pinter basa, maca Qur'ane fasih, adzan cemengkling, sholawatan yo ngelik-ngelik, kon khutbah yo iso. Masya Allah, kayak ono khataman nang masjid. Sing maca itu Pak anak sampean, tajwide bener, makharijul hurufe apik, nek maca tartil nggoyahe lagune penak, sampean nengeri anakku kae sing ngaji ke anakku. Ya Allah adem rasane wong tuwa ndek anak ngono nggih napa mboten? Kumpulan wali murid lho sekolahan. Ki ana pengumuman teko gurune. Dimohon kepada orang tua dari anak yang tersebut di bawah ini untuk naik ke pentas menerima penghargaan, hadiah dan piala karena anaknya berprestasi. Ibu saweneng guyu untune diketokno. Mingkem diluk beletat neh tar. Saking senenge munggah panggung miring-miring nek mlaku. Nampani piala medhon gak iso balik miring. Saking senenge. Ayo coba saiki. Anak ono wayahe ndok sekolah nih kumpulan wali murid. Terus gurune nggih pengumuman. Diharap pada orang tua yang anaknya disebutkan di bawah ini untuk ke kantor karena anaknya ada kasus kekewoan delek awak. Leres napa mboten? Wong tua loro yo. Anak solih-solihah iso dinikmati. Kula nate ngertos piyambak. Ana wong tuwa iku sakit. Lumayan parah sakitnya serius, opname ten rumah sakit. Ya mesti masa opname ning gerdu. Kae kate bantah. Opname nang rumah sakit. Lumayan penyakitnya lumayan serius. Lah wong mangan ngombe mboten saged. Diimpus. Ngoyo ngising lho diselang, bahkan ambekan nih lho sabot pakai alat bantu nafas. Apa itu arane apa? Oksigen, ventilator ngono lho. Oksigen malah iku ngarani tabung LPG jadi. Cuk nemene. Ventilator alat bantu nafas. Iya jarene kok iku tasing berkutuk-berkutuk. Astagfirullahaladzim. Iki desa apa saiki? Rumpun Bang Sri.
Oh Bang Sri, berumbung. Berumbung Bang Sri. Tibaen duwe sawang kene. Lha wong ngarani ngono kuwi kok iso tabung LPG, Jen. Lih, iki berarti penyakitnya kan serius. Wong impus wis diselang pakai alat bantu nafas. Yo, tapi gak ketara nek sedih iso mesem. Aku ngerti dhewe. Kaya ayem ngono. Lapo kok ngono? Mergo ningali anak-anake sing do ngepung ya, anake sing do nunggoki. Ana sing isik-isik mijeti, ana sing ngaji, ndongakno, ana sing ngipasi. Masya Allah. Temen ah. Anak solihah iku iso dinikmati wong tua sekalipun wong tua dalam keadaan sakit. Ya Allah. Masya Allah. Semoga-moga anak-anak kula sampean ki disetel Gusti Allah min ahlil ilmi wa ahlil khair. Amin Allahumma amin. Yo sampai jajal sampean umpama anake nang nawakal. Wis sekolahe on. Ngaji gak iso, gak duwe tata krama, penggaweane bengak-bengok. Sepedahe motor dipreteli, knalpote diblongkae, weng nang nyawolongan. Gak kober ana jambu tuwa pokoke. Kowe jambu ki wae gembel, gathik dirok, diliwati ngisore tok rontok kabeh. Saking nakale. Nang terus gaweane bengak turut ratan. Rambutnya disemir abang ijo kuning biru kaya nyunggilaran. Kuping ditindik bolongi ombo seloboki cagak listrik. Awake bek tato, saenenge kewan digambarno awake. Kaya kebun binatang mlaku. Geger iki sing kebo, sapi, jaran, wedhus, garangan, luwak. Lengene tengen kene iki bajul, lengene iki wong nyambik. Dodo gambari macan mangap, wetenge digambari ula gak wedi madhep mengisor. Ndase nduk ngisor iku. Gelo. Ya apa sampeyan duwe anak model ngono iki? Kenek diuntal malang. Halo. Ya Allah. Bapak Ibu, sampean nyumbang piro sih? Nyumbang melek. Oh iya sih bener. Gak ono sampean aku ya gak wani ceramah dhewe nduk kene. Bener lali aku. Matur suwun sumbangane nggih, matur suwun. Lah gak ono sampean aku ijen ceramah nduk kene, yo gendeng aku. Matur suwun. Lali aku. Sampeyan nang donya anak solih-solihah iso dinikmati. Sampeyan ning alam kubur anak solih-solihah iso dinikmati. Sampai meneh sampeyan do akhirat anak solih-solihah iso dinikmati. Bu. Sik sadurunge tak terusno iki ana kabar. Ya tak kandhani wong berumbung. Wong Pelandaan Bang Sri. Sampeyan kabeh ya. Iki kabare. Sampeyan kabeh iki kabare kate diguak nang kuburan. Mosok durung krungu sampean? Kabeh. Lah sampean sampun siap napa dereng? Nah, sing jawab dereng bawanten niku ketoke didhisikno ketoke. Lho gelem gak gelem sampean niku kate dipindah mrono. Lah engko nek wis ndok kono.
iku sing iso sampean rasakno kenikmatane, sing iso nolong sampean, bantu sampean, ya anak solih-solihah. Liyane iku wis gak iso pisan. Omahmu sing apik sampean bangun sampai entek ratusan juta, wis gak iso nolong sampean. Duitmu sing undung-undungan iki percuma wis gak kanggo. Pangkat apa maneh, lurah gak kanggo. Wis gak kanggo wisan meneh. Wong presidene gak kanggo apa maneh lurah. Leh. Lurah iki gak kanggo wae lurah wisan. Ngono. Camat yo gak kanggo. Padha. Kiai yo Leh, nang alam kubur iku kaya nang donya, mirip-mirip. Lek nang donya iki ana wong sing uripe ayem, seneng, bahagia, seger-seger, sehat-sehat, sugih-sugih. Ya penduduk alam kubur iku ya ana sing ayem, seneng, bahagia, sehat, seger, sugih. Soalnya sering oleh kiriman BLT. Sering oleh bansos. Subsidi ganjaran teko anak-anake sing nduk donya. Lah, ning donya iki lak ana wong sing uripe sedih, susah, nelongso, lara-laron, melarat pisan. Penduduk alam kubur yang ngono. Ana sing nelongso, sakit-sakiten, sedih, melarat. Soalnya anake nakal. Bapak Ibu, sampean sering krungu lek pas kiai ngaji ngoten nika lho. Bahas hadis sing nika, mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mutaqawwis. Wong nang alam kubur iku kaya wong kelelep sing butuh pitulungan. Wong kelelep sing megap njaluk tulung, yantadhiru da'watan talhaquhu min waladihi min akhihi aw min sadiqillah. Fa'idha lahikatu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Taman kok mantuk-mantuki ngerti artine ta? Ngantuk kok melorok. Masa sih ketemu sama aku bisa ngantuk? Gini, apa kesuwen? Astagfirullahaladzim. Aku lho wis gopoh-gopoh, keplayu-playu, tutuk kene sik digremengi kesuwen, tekone telat. Aku wis krasa ket mulai nduk kono mau sik nduk Perak mau ki wis krasa diarep-arep wong kene. Makane aku buru-buru gopoh-gopoh tok kono iku aku sore iku ngaji nang Surabaya, Bu. Nang gone Universitas Airlangga. Sore iki mau aku nang Universitas Airlangga, Surabaya. Mlayu tutuk Perak. Tutuk kono iku aku ya wis langsung munggah langsung ngaji. Mudhun wis gak atik transit langsung mrene. Ya gak atik mangan, harapanku kan nduk kene mangan dhisik. Ngono. Bayangno ket mau sore. Tutuk kene aku yo langsung munggah. Ayo, yakin demi Allah aku iki mau gak mampir karaoke gak. Langsung mrene langsung ngaji sama nyowero, aku kuwatir engko selak udan, soalnya kok kliwate jam 12 koyoke kate udan. Mau mari udan. Lho kan aku durung teko. Iki engko sampai kliwate jam 12. Lho, aku ki yo langsung tutuk kene wis, playu-playu tutuk kene yo langsung munggah. Gade istirahat langsung. Ngono sik dipaido, sik dilokno. Sing kari, sing telat. Ngono lho, tutuk kene sik.
Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Lho, kepotong mahalul qiyam. Coba apa mahalul qiyam ket mau aku teko langsung ngaji. Mayan 15 menit. Hoi. Hoi. Nama itu mana tak antani? Wong nang alam kubur, sampean soalnya kan kate merono meneh. Ya dereng ya kapan-kapan ya wis. Be Pak Lurah kate merono sik CE ya. Be kok. Nek gak wani ya sampean terno Pak Lurah. Ya kabeh kate merono Pak Lurah, aja wedi ketoke kok wedi ngono Pak Lurah. Nek wedi malah didhisikno kok Pak Lurah. Tenang ae wis lah. Sing jelas kabeh kate merono. Lah keadaane wong ndok kono iku kaya wong kelelep. Wong kelelep iku butuh pitulungan. Lho Kanjeng Nabi lek gambarno kok kaya wong kelelep butuh pitulungan. Iki butuh sing gak kenek disemayani. Taman luwe wetenge butuh mangan, kenek disemayani. Engko sik mangane kaya aku saiki iki lho kenek disemayani sekan. Engko sik gak apa-apa. Sik kenek disemayani, butuh mangan, butuh ngombe, sing penting disiapi. Sik kenek disemayani kok. Malah dereng mateng jarene. Masya Allah, jadi saya kena disemayani. Zaman butuh dandani omah, saya kena disemayani kok. Ojo saiki seulan ngarep, saya kena disemayani. Ngelak butuh ngombe, kena disemayani. Butuh rabi yang kena disemayani kok setahun maneh. Tapi nek wong kelelep butuh pitulungan, gak kena disemayani. Wis megap-megap, tolong sing nandukur. Sih, aku tak ganti kathok sik ya, entenono. 10 menit ngono. Ya selak Paham? Berarti wong nang alam kubur iku koyo wong kelelep ngono. Butuh pitulungan. Apa sing dibutuhno? Donga. Golek wis ketemu donga. Donga kuwi regane luwih larang timbang donya sak isine. Donya sak isine iku lho pira regane. Yo gak kena diitung saking akeh. Tapi kanggone wong nang alam kubur masih lebih berharga donga timbangane donya sak isine. Sampeyan nek bingung gambarno kaya ngene. Ana wong kelelep nduk kali banjir gede kayak megap dituki dhuwit 5 miliar karo dituki debok, milih ndi? Loh. Padahal dhuwit 5 miliar karo gedebok iki lho. Larang ndi asline? Ya larang 5 miliar, tapi kanggone wong kelelep lebih berharga gedebok timbangane dhuwit 5 miliar. Paham sampean? Paham sampean? Kanggone wong ning alam barzah lebih berharga donga timbangane dituki dhuwit triliunan. Wis gak butuh wisan. Sing dibutuhno donga. Dongane sapa? Dongane anak, dongane kanca, dongane tangga. Wis sing paling kenek diarep-arep dongane sinten? Betul. Dongane kanca ya kenek diarep-arep. Tapi ana sayange. Sayange napa, Bah? Wong iku nek sugih kancane akeh, berarti akeh sing ndongakno. Lah nek gak pati sugih ya gak pati duwe kanca, berarti gak pati ana sing ndongakno. Lah nek wong melarat yo gak duwe kanca, kancane ya sing setel padha gak gableke. Berarti sing ndongakno ya cuma iku tok. Ya mbuh ya. Wong iku nek sugih kok kabeh-kabeh ngaku kanca, kabeh-kabeh ngaku. Wong nek sugih iku lho diakon-akoni, tapi nek melarat iku lho kabeh-kabeh gak gelem ngakoni. Mbuh kok ngono, ana wong sugih. Lho wong iku lek mbak aku asline yo sek keluarga. Iku lek diurut-urut ambek aku ya sek mambu, mbok mambu kelek, mbok mambu apa. Nek wong melarat malah emoh gak gelem ngakoni. Zalim ngono iku jenenge. Hoi. Hoi. Ngapunten. Dongane tangga ya kenek diarep-arep, tapi tangga ndongakno iku nek diundang.
Gak diundang yo gak kira ndongakno. Sampean tahu ndongakno buyutku sing wis mati. Nate mboten? Ya gak ngira gak tak undang. Diundang gelem ndongakno wis nontok-nontok. Nek berkate gede ya temenan. Nek berkate gepeng ya gak ilok wong-wong. Nek berkate gede ku nek tahlilan illallah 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 berkate bak kok. Engkau wedi ate ana sarunge cap mangga. Bareng sing ngundang wong gak duwe tahlilan iki karo nglirik alah berkate gepeng. Paling peyek teri. Tahu disuwir-suwir ambek tempe dirisi cilik-cilik. Tahlilan iki gak temen blas ambek senden doeh-doeh. Nah illallah nah illallah nah ilaha illallah. Niki kula sering ngaturi ngapunten nggih kadang-kadang sing tukang ngimami tahlil ojo dibedak-bedakno, ojo pilih kasih. Oleh sing ngundang wong sugih berkate gede. Masya Allah tawasule kiai sak Indonesia iki tawasule kabeh. Ila hadratin Al-Fatihah. Waladhdallin amin. Tsumma ila hadratir rahimat Al-Fatihah. Tsumma ila hadratin Al-Fatihah. Kiai sak Indonesia iki tawasule kabeh. Nek nggone wong gak duwe iki masyaallah dewi lho Fatihah. Gak ilok. Gregetno. Yang paling kena diarep-arepi dongane anak. Lene anak dongane wong tuane kan ikhlas. Ki napa mboten? Lah iya, nek anake solihah. Dereng ten alam kubur lho, Bu. Wong tua sakit, apa maneh sakit sing dadi sebab kematian. Ndak ada yang paling diharapkan orang tua kecuali anak solih-solihah. Nggak ada yang lebih membahagiakan orang tua kecuali anak solih-solihah. Wong tua nek wis lara nemen menjelang wafat, sakit yang menjadi sebab kematian. Wis nggak ada yang diharapkan, nggak ada yang lebih membahagiakan selain anak solih-solihah. Nek wis ngono iku, wis lara parah ngono iku lho sing dadi sebabe mati ngono iku lho. Duweke anakmu wis gak mbok butuhno, gak butuh. Pangkat jabatan kedudukane anakmu wis gak butuh. Wis gak butuh anakmu dadi apa, pangkate apa, jabatane apa gak butuh. Duweke sak pira, donyane sak pira gak butuh. Sing dibutuhno dongane anak. Yang paling membahagiakan adalah dikepung anak-anake, sing ngaji anake, sing ndongakno anak-anake. Bahkan yang mentalkin, membimbing kalimat tauhid adalah anaknya sendiri. Mengantarkan orang tuanya sowan menghadap Allah Subhanahu wa taala dengan kalimat thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iki ngajekno ustaz gak kaya anake dhewe. Meniti tenono omonganku sampean kelek megap-megap loro sampean lagi bener. Bener omongane apaan saya? Yang paling membahagiakan orang tua adalah sing ngaji anake, sing ndongakno anake, dikepung anake, dibimbing anake dhewe, ditalkin karo anake dhewe. Sing liyane ngaji ngepung, ana sing dekep lesannya ditempelkan ke telinga orang tuanya, dibimbing. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Anaknya sendiri ketika nafasnya sudah berat, anaknya sing bimbing. Allah wong tuane nirokno Allah Allah nirokno Allah. Siapa ngomong persis? Matur suwun. Allah nirokno Allah Allah
husnul khotimah. Lah sing nalkin sing bimbing anake dhewe itu yang paling membahagiakan orang tua. Lah nek anakmu gak iso ngaji, iso tak ngono iku anakmu. Wong tuane lara mek kluyur riwari kadang nunggu mek rokok kebul. Bapakne sambat yo gak direken, ngaji yo gak entos. Setelah orang tua wafat, yang paling membahagiakan roh orang tuanya, rohnya orang tua akan merasa bangga dan bahagia ketika yang memandikan jenazahnya adalah anak-anaknya sendiri. Yang membersihkan kotoran-kotoran tubuh yang tersisa adalah tangan-tangan anaknya sendiri. Sebagaimana dulu tangan orang tuanya membersihkan kotoran anaknya di waktu kecil. Sekarang giliran orang tuanya meninggal, kotoran-kotoran tubuh yang tersisa dibersihkan oleh tangan anak-anaknya sendiri. Yang mengkafani jenazahnya adalah anak-anaknya sendiri. Lihat anakmu gak iso ngaji, ngedusi wong tuwa sing wis kapundhut gak ro carane. Apa maneh ngulesi? Ya apa carane diuntel-untel kaya tape ngono. Ayo, anakmu gak dono ngancane gak iso. Padahal yang paling membahagiakan roh orang tua adalah anaknya sing ngupokoro jenazah, mulai memandikan, membersihkan kotorannya, mengkafani. Kemudian yang menjadi imam sholat jenazah orang tua adalah anaknya sendiri. Dan anak-anaknya yang lain kompak berada di barisan terdepan ikut mensolatkan jenazah orang tuanya. Yang memanggul menuju makbaroh adalah pundak-pundak anak-anaknya sendiri. Yang memasukkan ke liang lahat bersama lantunan-lantunan doa adalah anak-anaknya sendiri. Bahagia orang tua. Ini penting kalau aturaken di masyarakat kita banyak salah kaprah. Wong tuane mati, anake gak melu nyolati. Wong tangga-tanggane do nyolati, anake mek kluyar-kluyur riwari. Sing ngurusi apa, ngurusi wajib ta, ngurusi apa ta, anak keplek iku jenenge. Anake kompak melu nyolati kabeh, anak putune melu nyolati kabeh. Engko lek wis waya tahlilan, bengi tahlilan sampai 7 dina. Lha iki sing tangga-tanggane iki lho do ndongakno tahlil. Lah sing anake dhewe ya gak ana sing melu ndongakno, gak ana sing melu tahlil. Perkara intak itik ngurusi departemen perbadogan. Anak keplek diwana. Oke butuh nyugui sing nderek ndongakne tahlilan. Disiapno kabeh sebelumnya pasrahno wong. Anak-anake melu tahlil kabeh. Doa yang paling tembus ke orang tua itu doanya anak. Waladin sholihin yad'ulah. Iki salah kaprah nenggone masyarakat kita. Lu anaknya malah kluyur ngurusi drum, ngurusi tong, ngurusi. Lho nggih napa mboten? Salah iku. Pengumuman masyarakat mriki aja salah kaprah. Justru anak-anak itu kudu derek nyolati, derek tahlil ndongakno. Ngono lho. Malah sing ndongakno wong liya anake balas kaya melu ndongakno. Karena aku ngurusi dhuwit. La haula wala quwata illa billah. Anak keplek. Omahmu ndi? Aku tak mampir kono tak ceritani dhewe sampai subuh piye? Orang ngerasakno. Lah itu hanya bisa diwujudkan orang tua kalau anak-anaknya soleh-solehah. Makanya bekali anak dengan ilmu, kuatkan imannya, didik akhlaknya, dan jangan lupa selalu dibimbing dan didoakan. Iku kok anak-anake menjadi anak-anak harapan. Ngene Bapak Ibu, akeh wong tua mulya ning donya, swarga ning akhirat ya mergo anak. Akeh wong tua sengsara ning donya, neraka ning akhirat ya mergo. Lho, lak gak jawab. Akeh wong tua ning donya mulya, ning akhirat swarga mergo. Akeh wong tua ning donya sengsara, ning akhirat neraka ya mergo. Ya saiki kalek pilihane karek sampeyan, anak sampean dadine ya apa iku sampeyan sing nentokno. Bu. Dadi ana wong tua ki jane wis siap-siap ape mlebu swarga.
Jane iso dipendeng kok gara-gara tuntutane anak. Lho niku ayat Qur'ane wonten kok. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ya Allah Gusti kula nakal kakean dosa, kula tukang maksiat dosa kula sak pirang-pirang. Niki gara-gara kesalahan tiyang sepuh kula, mboten tanggung jawab. Monak manak gak entos ndidik anak kaya wong kelanjang. Ya gara-gara tiyang sepuh kula mboten tanggung jawab kali kula. Lah kula gak diulangi ngaji, gak diulangi ibadah. Lek kula dilebokno neraka, kula disiksa, kula nuntut Rabbana atihim di'afaini minal azabi wal'anhum la'nan kabira. Berikan siksaan yang berlipat-lipat kepada orang tuaku. Lebih dahsyat kelipatan siksanya dibanding siksa yang aku terima. Kula nakali gara-gara salah tiyang sepuh kula kok. Dipending Bu, gak sida nang swarga. Gara-gara tuntutane anak. Mikir wonge. Lah ya apa anakku telu kok nakal kabeh, ndablek kabeh. Ya siap-siap sampean. Belum terlambat. Ayo. Sebanike ana wong tuwa iki keputusane neraka. Disidang ning pengadilan akhirat. Pengadilan akhirat. Keputusan sidang pengadilan akhirat. Mengingat dan seterusnya. Menimbang dan seterusnya. Memperhatikan amal-amal yang dilakukan selama hidup di dunia. Memutuskan wong bangsri rokok wong berumbung neraka dok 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 dia sampai diuncalne malaikat. Anaknya datang mempersembahkan mahkota surga kepada orang tuanya. Ayo digandeng karo anake dijak nang swarga. Alhamdulillah anak-anake wong berumbung. Iki apa desane berumbung? Anak-anake wong bangsri. Muga-muga dadi anak-anak sing iso nulungi wong tuane, mengantarkan kedua orang tuanya menuju surga. Amin Allahumma amin. Sampun jam 12. Opo karepe ngene? Ayo saiki, ayo anak-anake wong bangsri, wong berumbung sing hebat-hebat. Ayo siapa yang siap tampil bareng sama Abah? Ayo. Ya wes Iko, sini Nduk, 1. Ayo ada lagi apa ndak? Lah wes toh kamu cepet sini kok malah ajak-ajak temene. Ada lagi 1, ayo. Anak tua. Nah sini nak, nggih. Kula nyuwun mike, ayo adik iki diparingi mik. Ini nun sewu nggih. Dah adik di sini nggih, duduk. Oh, mau salim sama Abah. Halo, halo, halo. Mas operator volumenya diangkat Mas, yang wireless Mas. Halo, halo. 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 Nah ini deh, ayo salam dulu, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Najiha. Najiha. Alamatnya? Itu rumahnya di situ. Hah? Rumahnya di situ. Rumahnya di situ? Iya. Nah, aku yang nggak tahu kalau rumahnya di situ. Dusun mana? Berumbung. Oh, dusun Berumbung. Najiha asli anak Berumbung sini. Ya. Ya, sekolahnya kelas berapa sayang? Kelas 6. Kelas 6. SD apa MI? MI. MI. Berarti tahun ini mau lulus ya Najiha? Iya. Terus melanjutkan kemana? Mau mondok.
Bener, Ya. bener. Oke. Keren, tepuk tangan, tepuk tangan. Seneng, aku kalau ada anak mau mondok itu seneng. Makanya salah satu misi saya manggil anak-anak itu mesti tak motivasi supaya mondok. Nah jika udah pernah matur sama ayahnya sama ibunya kalau mau mondok? Sudah. Matur ke siapa? Ayah sama bunda. Ayah sama bunda? Ya. Bener? Iya. Diizini nggak? Iya. Dua-duanya? Iya. Dua-duanya? Iya. Kamu punya kakak? Enggak punya. Adik? Punya 2. Adiknya 2? Oke. Ya bener kalau kamu disuruh. Kan adiknya masih 2. Adiknya cowok cewek? Cowok-cowok. Cowok-cowok? Berarti kamu paling cantik Najika. Oke. Seneng. Wah abah seneng banget kalau ada anak mau mondok. Najika kalau boleh tahu, nanti kalau udah dewasa Najika cita-citanya pengen jadi apa? Ustazah sama Qori internasional. Tepuk tangan, Masya Allah. Ustazah sama Qori internasional, gak kaya anakmu pengen jadi penyanyi. Ustazah sama Qori internasional. Najika udah pernah ikut lomba Qori belum? Alhamdulillah sudah. Alhamdulillah sudah. Anak kecil loh jawabannya pinter. Gak kaya sampean. Jeplak-jeplak ini ditakoni, iki loh ditakoni. Alhamdulillah sudah. Keren ini didikannya luar biasa ini Najika ini. Berapa kali pernah ikut lomba Qori? Seingatnya Najika. 3 kali? 2 kali. Oh 2 kali. Tingkat desa, tingkat kecamatan? Kabupaten. Malah tingkat kabupaten. Dapat juara enggak? Dapat. Dapat juara berapa? 2. Duh, tepuk tangan, tepuk tangan. Masya Allah. Kok mirip sama Abah ya Najika ya? Duh, enggak, Abah dulu juga juara Qori, juara 2, ngernya RT. Tingkat provinsi bro, tapi pesertanya mek loro. Ya Allah, terus selain pernah ikut lomba Qori, pernah ikut lomba apa lagi? Tartil. Tartil. Iya. Tingkat kabupaten juga? Jawa Timur. Malah tingkat Jawa Timur. Dapat juara berapa? Juara 1. Bener. Iya. Ya Allah, itu waktu Najika kelas berapa? Kelas berapa ya? Ya, enggak tahu aku. Kayaknya kelas 5. Oh kayaknya kelas 5 tahun kemarin ya. Ya. Tahun kemarin. Ya Allah. 2024. 2024. Nah iya. Ya berarti 2024. Tahun kemarinnya kan kemarin 2025. Ya itu kamu masih kelas 5. Ya. 2024 dapat piala. Iya. Pialanya disimpan di rumah. Iya. Sama hadiahnya berapa? Waktu itu. Uang. Yang juara 1 itu. 400.000. Ya Allah. Juara 1 loh 400.000. Masya Allah. Coba sekarang tartil dulu dibaca kayak apa tartil, ayo. Terserah mau surat apa terserah dok. Ayo, biar yang lain itu denger, ayo. Surat apa ya? Terserah, kamu yang juara 1 dulu surat apa? Lupa. Duh, masa lupa? Yang waktu kamu dapat juara 1 itu baca surat apa? Random soalnya, lupa jadinya. Hah? Random. Dipilihnya random. Oh, dipilihnya random. Iya. Ya udah sekarang kamu terserah udah randomin sendiri. Malah enak kamu bebas, nggak usah tak pilihkan. Ayo, boleh juz amma, boleh surat Al-Isra, boleh Al-Baqarah. Terserah. Ayo. Apa ya? Yang kamu ingat. Yang gampang nggak apa-apa. Yang gampang nggak apa-apa. Ayo. Yang penting bacanya tartilnya itu loh sayang. Ayo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qari'atu mal-qari'ah. Wa ma adraka mal-qari'ah.
المبثوث يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية نسأل الله العفو صدق الله العظيم. Masya Allah. Top bagus, tajwidnya bener, makharijul hurufnya keren, lagunya oke, suaranya niki paket komplit iki. Ngene lek Pak Lurah gak ngekei dhuwit ya kenemenen. Lek Pak Lurah ini membanggakan jenengan lho Pak Lurah, wargain jenengan. Kamu Najiha, kamu juz amma hafal nggak kamu? Juz amma hafal kamu? Dikit-dikit. Dikit-dikit. Masih belajar. Hah? Masih belajar. Oh masih belajar. menghafal. Keren suaranya, suka banget apa. Sekarang kamu mau qori? Kalau qori? Kalau boleh. Boleh lah, emang kamu tak panggil tak suruh kok, ya pasti boleh lah. Pasti boleh. Ayo, surat apa nak? Lupa suratnya. Lupa juga, nggak apa-apa. Ayo, ayo. Ta'awud, langsung ta'awud. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fasih ada ini. Allah. Insyaallah. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Insyaallah. Top. Terus nak, terus. Ya Allah, nggih. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا
فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Masya Allah. Udah sayang, cukup. Cukup, tepuk tangan, tepuk tangan. Bagus. Yang ngajari kamu siapa? Kamu belajarnya di mana, Nak? Yang ngajari siapa? Di sekolah sama pernah privat di rumah. Oh, di sekolah sama pernah privat di rumah. Terus ya, semangat ya. Nanti dilanjut privatnya di pondok ya. Terus kamu punya bakat keren kamu. Bagus suaranya. Loh, kalau Kori bisa sholawatan enteng. Tapi yang belakangku ini sholawatan suruh Kori gak iso. Coba sholawatan satu aja yang nada tinggi. Ayo. Yang nada tinggi, yang Apa? nada tinggi apa? Terserah. Sebisanya kamu. Ayo yang gampang. Hafalnya lagu Arabik aja. Boleh lagu Arabik coba kayak apa? Ayo lagu Arabik kayak apa? Ayo coba. Boleh Nak? Salawat aja Pak. Iya terserah. Mau lagu Arabik boleh, sholawat boleh. Ayo Nak. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فاحدث يا قلب ورفقا صل على محمد السلام عليك يا رسول السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. Masya Allah. Top. Udah kamu Najiha. Coba kamu salim ke Pak Lurah. Bentar, maksudnya tak suruh salim tok. Nanti ganti kasih duit nggak apa-apa, Abah tanggung jawab. Salim kalau dikasih ya diterima, nggak dikasih nggak boleh minta. Diurut ya dari Pak Lurah, terus ibunya yang cantik itu, terus Bu, siapa lagi jenenge? Terus Pak Siswandini, Bu Aisyah, terus habis itu sini, salim semua ya. Ya. Ayo mulai Pak Lurah dulu, ini mic-nya sini. Ayo. Ayo. Nggawa apa ora jenengan? Hah, atek mboten beto. Wani munggah panggung kok mboten beto. Masya Allah. Ayo itu ganti. Nah, ganti ki ente gawe. Masya Allah. Ayo Abah lewati, lanjut. Wis to manut Abah, tenang. Yes, aku aman. Ya Allah. Najika, cair gak? Oke, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sini. Tak hitung no. 1, 2, 3. 500 loh Najiha. Najiha. Oke. Najiha dapat duit ini kan yang nyuruh kan Abah toh. Misalnya Najiha nggak disuruh salim sama Abah kan kamu nggak dapat duit. Ya kan berarti yang nyuruh Abah toh. Oke. Masa Abah nggak dikasih bagian? Ya dikasih. Hah? Dikasih. Kasih berapa Abah? Meneng ya.
provokator. Biar keluar sendiri berapa gitu loh ikhlas. Kasih berapa? No, aku 200. Anak ini kalau solihah lu kayak gini. Nah, nek model kaya ngono-ngono iku. Rampok iku. Ini anak Masya Allah luar biasa. Makasih ya Najiha. Nggih. Makasih. Apa? Tak ada itu 200 lumayan. Karena gue ngopi. Udah kamu tak kasih sarung. Najiha, di sarungnya. Lu sarungnya dituku 200 dire. Meneng sama niku meneng. Perhitungan. Najiha kan ikhlas tuh ya Najiha ya. Nggih. Nggih wek. Ini bejo tenan iki sing duwe mantu arek iki. Ini Najiha tak kasih sarung. No, ini. Ayo, sarungnya apa? Cap apa? Cap mangga. Cap mangga. Najiha kamu nanti mondok di tempatnya Abah yang keren. Tak bina nanti kamu keren kalau mau mondok. Loh ini yang di tempat kami MTS sudah tutup, asik, close. Udah nggak nerima. Udah kakean sing daftar. Udah close. Cuma dibuka berapa ya? Berapa hari? 1 minggu. 1 minggu udah tutup 500 kuotanya yang MTS. Plus udah tutup 1 minggu, cuma dibuka 1 minggu. Kalau Najiha mau kan ada jalur prestasi. Jadi sekarang saya tinggal mau nerima yang jalur prestasi saja. Timbangane ngeruweti kaya arek mburi-mburi iki. Lah iki umpama cara tak terima ning pondok yang ngerusui. Keren ini. Najiha kalau mau nggak apa-apa nanti diantar ke pondok masih diterima kalau Najiha. Ayo kata-kata dulu sarung mangga. Ayo sayang ayo. Ayo. Jalan-jalan naik bis. Sarung mangga Josjis. Iya. Masya Allah. Jalan-jalan naik bis sarung mangga Josjis. Kalau yang di belakang ini pantonnya. Jalan-jalan naik bis. Yang di belakang kayak Enggak. Kayak permen nipis. Top. Nah ini sarungnya. 1 cukup apa minta 2? Cukup. Cukup. Astagfirullah. Gak krungu apa jawabannya? 1 aja ini udah cukup. Kamu kok iso duwe jaluk endok 200 sih lo? Kamu mau minta duit yang udah dikasihkan ke Abah? Timbilen kamu? Enggak kan? Enggak, ikhlas. Enggak. Ikhlas krungu sampean. Wong anake lho ikhlas ngapain sampean melu-melu? Loh, ngopo ngesakno wong anake ikhlas yo Najiha ya? Nggih. Wek. Orangnya ikhlas kok anaknya udah. Ini. Terima kasih. Sami-sami, Duk, semangat tuh ya, belajar terus Duk ya. Abah suka sama kamu, bagus, keren. Kamu baca Quran itu fasih, tajwidnya bener. Tartilnya oke, suaranya kamu juga. Wis pokoknya nek kecekel aku ya arek iki wis Josjis tenan. Asli tenan, asli. Ngono, nek kecekel wong kuwi bahaya. Digolekno dhuwit ngono mesti. Prestasinya dulu. Astagfirullahaladzim. Ya udah nih yang 200 tak balekno Najiha. Nih 200-nya tadi buat kamu. Yes. Ya wes, itu totalnya berapa? 500. Nggih. Tak tambahi 500. Opo keplok-keplok. Cilo. Apa sing muga-muga keliwat? Wong wis diitung kok muga-muga keliwat iki lho. Ji, ro, lu, pat. Nah, ini 5. Coba tadi kamu dapat 5 juta. Sing 2,5 juta tak jaluk. Ini 500. Terima kasih. Nggih, semangat ya Nak ya. Nggih, Abah siap. seneng Abah seneng. Semangat. Nanti mondok ke tempatnya Abah keren kamu. Seneng aku. Tapi nek sampean aku moh. Top.
Udah sayang. Semangat, semangat pokoknya semangat. Kamu nanti pasti jadi juara. Terus bukan hanya juara provinsi, juara nasional kamu nanti. Oke? Semangat. Pinter kamu, Masya Allah. Dah wes ngekei 50 mbok bolan baleni. Dah turun ae. 50 bolan baleni. Tak lirik. Ngene iki aku seneng aku. Gak rugi aku walaupun menahan lapar. Siap wis mateng to dereng. Kok dereng ae ket mau. Ampun wes, ya Allah wes pokoknya ini anak-anak kalau ditempa dengan baik, setiap anak itu pasti punya potensi, setiap anak itu pasti punya bakat, setiap anak itu istimewa. Nah tugas kita adalah menggali potensi yang ada pada anak-anak kita. Tepuk tangan untuk anak-anak berumbung Bang Sri, luar biasa ternyata, Insya Allah. Jam 12 lebih. Saman ki ra ngrasakno aku itu besok pagi jam 9 harus Surabaya. Terus wes Bu ayo ndonga saiki. Muga-muga Indonesia dibebasno toko bencana, diangkat dari diselamatkan dari musibah. Ya Allah, dipun paringi tambah barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil